Enak wijane. Ora sah mamah karek ngulu. Orang ngatasi we, tenan. Urung karuan. Lah wong aku lho kebal. Wis gak kena dicopno pokoke. Dijajal sik to. Kabeh bukti lan nyatane. Menurut cop-copanmu ki ya, Iya nyapa? munggono mlebu no bentuke kaya gagang pacul ya. Kuwi mlebu nggonku dadi kisut sakdo wong-wongane ular tangga. Tenan Mas iki. Ndak ngomong enek emoh ngono lho. Dadak teko kisut barang. Ojo ya. Ora peduli aku, panggah maju. Mendemi. Ketok nek ngapusi. Iso gaber-gaber we. Ber. Tenan. Iki aku gak ngapusi. Wedhus kae lho. Nek arep ijlik lho, tak ingeti kok gaber-gaber. Nyatane diterusne. Aku yo ngono, masih kok kadale warsa yo bakal maju.